Pak Guru ndak semut pilblet lah ngene. Lurah gagangnya kok jadi Pak Guru. Gua harus sering sega berkat ya kayak ngerti wawasan orang luas. Bangun apa maning ini bangun karaokean sebelah kene iki ketone kene kadang-kadang ngene. Priwe dibangun karaokean. Ora lur. Sehat lur. Mau main apa kayak lurangan di Yang karena masyarakat tahu udah anyar. lah jengkole arena anak kabeh diculik lambene. Ora patut ora kek. Jalur. Walah malah ngaku-ngaku lurah gitu. Bocah waras ora kowe. Nanti lambene sapa kowe dinggoni? Anak pemean tak colong. Oh. Gemblung kowe. Dinggo. Ada maning-maning kayak kieu ngomong-ngomong iki. Jalur. Bangun karaokean bareng lah. Oh alah. Pondok pesantren kowe. Terus bosan ke pesantren ngaji bae. Dinggo dhisik kaose. Nah, ganteng kowe. Aja maning-maning ya. Siap lur. Kaos apa kowe main? HS. Dirokok ora kowe? Lur dirokok mulane ya. Nah. Nah, siji kowe siji. Terima kasih lur ya. Nggih, ngapunten nggih. Kula langsung rein rumah sakit jiwa nggih. Kula terus apa? Boten ngertos. Kudu nemu tuh. Sanes nggih. Pamit nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.